Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat dan damai, tenang, pekerja keras. Dari mulai kecil sampai tua pun pekerja keras. Ngilingi nek orang duwe ora enak. Lah ora penak wong larat kuwi lho. Lah nek wong sugih kuwi kok wedi larat. Sugih susune. Begegeh. Nah, nek wong sugih ki nek wong sugih malah kiat mergawe, mergo yo ngilingi mau wedi nek reke. Reke sama wong larat duwe ki lho. Nah, nek wong sugih ki semakin bekerja keras, semakin bekerja keras, apone sing awake kok dhewe sing koyo ngene wong ra duwe malah kudu semangat. Lek semangat, ben anak putune padha mangan parek nyandang uta, ngantek pitung turunan ora. Jalukane wong tuwa iki nggir, ben loro-loro lah nek sing wong tuwa. Wong tuwa. Iki apa pengenake keluarga Balam, nggir. Balam itu siapa mah? Balam yang ngomong tempat kaya, aku yuruh misal kayak-kayak balam tipi, merkoknya tipi ini dingin, tapi tak benak nunggu kono dilalah bakule, sing kontrak kono, wis pindah, ger wis pokoknya itu bisa sak durungnya, pokoknya elek damis itu gak ngomong rezeki, ger wis pindah bisa kayak-kayak, wis bohobo kono, cuwo-cuwo bohobo ini nonongnya tak menuju balam ini ya. Yes, iki tak kane sayur. Biasa. Nah, iki wae balam wong kira siji, loro, telu, papat, wong papat. Iki wae silet. Bupu, suwiwi. Suwiwi silet iki balam. Terus pas ning kene. Cuma iki wong tuwa aku dhewe biyen. Terus aku dhewe bikin mbah jas mangan ndok kuning iki. Mah, ndok kuning mari. Ibu le, aja. Terus iki suwiwi, wis iki ben aku tak yo ben ngono yo ora apa-apa. Aku tapi yo ora kudu mangan ge timbang akeh dienggo bumi. Engke sing sekirane sing membutuhkan. Main ben biyen nyang kerja wong yo seneng. Ora lho ge. Oh, ade ben mak iki lu pijet ning kene ciwin mesti kuwi dikon gowo. Apa jenis mak blok-blok jangan ini mesti dikon gowo ning mulai mak. Yo seneng aku lemah enak. Mangane enak, tapi mangane aku. Mangane nang enak. Sakira aku tak ketok terus. Gue pedike kok mangane. Lek dawis. Lek dawis ah, bayani aku. Wah. Kok bagian ben bayas ben iki. Nek aku ling bayas, ben iki jangan iki bro yo. Kata gua. Ya, jangan buat tahun pirair atau dibuat. Ya berarti diinget sampai asin ya bro. Tapi nanti yang tak ibah bro. Aku yuk dikon makan, makan. Mak ya asin ya, mak orang asin. Ya nek mak makan jadi bayar mesti. Mak, mau makan aku asin kok gini. Tapi yang baca dilatih lah tuh. Nek mak bayar sih kayak panganan gonku ketir. Ketir ya. Pahit. Soalnya yo, aku lagi mau kurang asin. Dilatih mau kuat. Dilatih mau tapi yo semuanya kita meluncur ke romani barang kita tak aku anak kecil ya kak, leh, siapa tangi ger, kak situ, yo leh yo, mas patah di sini leh, gampang kok. Saya banyak mau irapan di situ. Aku taruh mas Arifin ger ya, ini tak kayak enak gini, tak lepok nih. Anak apel, anak jeruk. Marik guys, jangan gicik, itu seperti gue baca sesuai nih wali baca aku kok tahu saja bro ini ya ini tak gawain yang ini roti ini tak gawain ini putih sana teh
terus kita kempet ngene iso tengane ngene kudu iso mergawe lek damis yo. Nek nek sotengan biur berarti lek damis pancen ora dia kram meremen Mbak Lina si nau tetep mis panganan gerne ake imu badir lek damis wis dipangan anake dipangan liyane yo tak meluncur ngene Mbak Lam ya. Ini aku cakek ini Mak Damis ke jam 8 ini sambur kowe ngono wis rok-rok duduk manis lek Damis semangat bekerja mergo opahan anak tak patenane yo ngiri kok gremeng engko yo dan model kurang ampun wis tak patenane dulu awas aja guling mes dan ae ditempatin barang iki cek tak kempet. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyetel radio bilang. Balam lagi guys. Iya. Wes iki masuk iki, matiin dulu tipe, oke. Tas. Pas ki enek panganan saiki kanggo Mbah Lam. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Yes. Amin. Ki lontonge nyon dadi mubeng mbek putum njipuk sendok. Iya. Ayo. Wes mangan enak iki, jelas iki. Oh, cah kene kok. Wah. Nah. Ini wah iki ora ketel-ketelan, gemen-gemen iki nyapa iki. Ora gelem nang kamar. Lah kucingnya api ya. Dijaluk gak oleh. Heeh. Nama. Ku karo rotine kok mare mbok pekna iris so bae. Iya. Iris kok. Apa-apa. Jo nangis to. Wis gedhe dianu adike iki yo menengane yo Mbah yo. Iki Mbah Lam ki ndek kae bakul lontong nggih. Sing dodol Mbah Nang. Aku ning kene pisan kaget nek Mbah Lam ki bakul lontong. Lho, ana bakul lontong aku ngono. Lho, bae 30. Lah yo 5 taun bakul lontong jare niku. Heeh, Mbah Nang ki bakul lontong sam, tapi lontong sambel gitu. Mbah Nang ngurak ngono kuwi. Jenenge Pak Mbah si jenenge Mbah Lam ki jenengan apa sapa, Pak? Sing Mbah Nang sapa, Mbah? Mbah Pangan. Ndak mana? Aku kok kuwi mau nek gawane iki wah keren banget ya. Iki carane piye nggodhog ngono. Wah, ngono yo.
wong kene gumun gawean lontong pecucun iki darani wiwel-wiwel. Wiwel-wiwel kan tetan yo ning kene. Nggih. Darani wiwel-wiwel. Di temen nak. Ambek iki Pak. Hah? Sen. Apa no? Pak no lah. Wis cocok kok. Balami senengane silit, aku wis ero. Wong tuwa senengane silit mergo ngene kuwi lho, Mbak. Apa kuwi ora apa le? Apa? Dengarane pun mak pupu gending. Oh, pupu gending. Tapi nek blutru ki senengane wong tuwa ya, Mbak ya. Wis pokoke digebyau ya nek pupu ki senengane wong sepuh omahe. So gak oga anu mergo ki empuk. Bukan lera kapan. Jangan. Iki kok ono gak jangane. Iya. Wala kan ije sak manci sesok digonggoni Mbak Ja. Oh, jelas sam ije wae. Hah? Baca prai po. Prai. Prai sesok. Oh, baca prai. Nang prai yo. Cimang prai yo, Mbak. Wah, sesok gampang dipangan gone kono nah pen teh. Sesok on saja. Oh, sesok dodo. Sesok prai. Jadi sesok prai. Mbak Tingor ki nek per jam piro, Mbak? Jugo Mbak. Jam piro ya? Nek per bungkus sih nanti nantian. Kadang lo jam 11. Jam 11. 11 wis santel. Tangine jam piro ngene? Tangine? Tangiku ora ya to ngatangi turune ya kaya wong ra turu. Lah, mah nek ngono antek tek nggo ora ngono tok ra turu eh. Arem-arem tok kok. Lah ra didang piye? Ngedangi ngantek 2 jam jare aku. Oh. Yen tanek ben ra mambu, Bro. Oh. Dan bakul panganan mateng ini menunggu lombah ya orang lerek na uang asli ini kesel lah ada yang bakul panganan mateng nanti aku jam telu budal di pasar jadi setengah telu kok aku kok setengah telu sih? Kalau saya ini deprat genek malah setengah telu ngerompong ini mergo sing nap gak sih ya? Nek mergawe sing nap kan gak sih? Karena apa? Lelet oh lelet yang tepat kan cepet biasa takut-takut nek sing rompa cara mrene ajaran to, Mbak. Dadi ne ya suwe. Ki pasare iki dibangune bingung kabeh ya. Halah, sepi pasare. Pasare iki garis buang iki sepi banget. Sampuk. Iki wis aja kan mendarat. Teger sinten? Malam, Selasa malam Rebu. Oh, patang puluhan dibak. Oh, iya ya. Jare ora nek wong. Kon meti-meti lombok sing meti lombok. Ya Allah, aku mene meti lombok kok merah aku ngono iki. Enggak diguyu wong ngepung iki kok aku ngono. Oman, wong aduh. Jarene. Nang iki tahun Catherine yang ngono. Kameraku iki kok mangane kok iki tangan kiwa ya, Mbak ya. Kok tangan kiwa apa orang ini nek nginget iki? Enggak. Enggak ya. Enggak ya, Mbak. Iki tok iki lho, Mbak. Iya ya, Mbak ya. Kayak tangan kiwa kok. Enggak ya. Ora Mbak. Ora. Gak tangan yo. Iya iki Mbak Lampir kok kono yo. Kok kono yo. Gak yo pas kok bener kok tangan kono. Apa orang itu tangan ta? Oh, bodo-bodo kok ponakanku kok piye iki aku ngono. Maling. Jadi maling apa? Aku ora anu kok biasanya roti kancing kok. Wis ra doyan Mbak Lampir ra tedas balunge walalatos. Gatos. Alot. Nanti kayak di tok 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 kan balam ayu deh zaman kan ledek gitu. Manis aku deh. Manis kayak gula. Lalala direbung sama kata gula anu semutnya pada minggat dewe-dewe nanti roti bojo. Gula nih kalah. Ya Allah ya Allah. Jepian manis tenang aku. Ledek dek zaman kanker gesot juga. Anjrung ganjrung. Mbak aku tang dua aji pening gesot. Gak. Tenang mbak? Iya gak. Dek zaman kayak gini dua ngunukui disusuk-susuk ngunukui. Gak. Sotel kabeh dirubuk no. Ya Allah. Orang tahu ya mbak ya? Gak tahu. Lah zaman kayak gini dek gue bojo ini ngantek. Mbak Lampi bojo ini ngantek ping piro mbak? Pengakar aku. Laris kok. Wong dek zaman kae iki marae pegatan iki nayo ya, Mbak yo. Nayo. Angger muni ndek bojo, sesuk ndek bojo, terus sesuk nenggone kak, nenggone kelurahan, wis ora dadi ambek kowe, ngono ki wis. Ora ya. Dek zaman kae ngono, Mbah Marni ngantek ping pira ya, Mbah yo? Mbah. Mbah Marni, Mbah Marni ne, Mbah Marni ne Soro Monyo yo. Buyute, heeh. Kuwi ngono ae, Mbak. Masa pedes?
Iya, aku pedesan. Kak Tia pedes ya? Iya, Kak Tia pedes dong. Gak seneng? Iya, seneng yang pedes ini. Dan nangis perkara apa nih? Mbak ini kalah. Orang-orang kok langgar kok. Orang udah nangis nih pawon nih, coknya pengingisan kayak apa. Nggak sewenang ini kok tuh mengkurut. Kok tak oleh nombor nih pati gue aku ngono. Aku cuci ngono. Kan dia kan ketipek. Dulurku pati. Kan ketipek dulurnya pati. Nagaran aku yang gak nakal tak oleh noneng pati kau itu, benong buok nong konon aku nih, mungkin mau kuat, ya, paling nangis terus tuh, nangis, sih kau nangis, nggak pernah. Balam ki sing omah ngarep iki tok bantuan nggih rek anggone kelurahan yo Bayo. Iya. Ki sing iki dibangun nggih, Bang. Iki rumah. Tok bedah rumah, perang juta, Mbah. Lah utane gak ero. Gak ero. Iki ngetakno kelurahan. Heeh, cuma tiket material nggih. Langsung tapi bedah rumah ki aslinya 10 juta, Mbah. Aslinya 10 juta. Konduran. Tapi kok kolongnya. Yo, yo lah kono yo. Ngecak no gitu limolas juran lah bu boleh limolas juran medun nyokar ya entek penjalu kono reme cari kepotong pacet iya alhamdulillah dek ngene mau sosoran tok ngono kir sosoran sosor ngono tok lagi wis lumayan untuk tambahan ini iki tapi kan ora enek pondasine sik kan dipondasi bereng korban sanyo korban sanyo sanyone bujat. Tapi wis aku jalan ki anyar nek kok anyar terus dadani nek yo Pak yo kuwi depan kuwi soalnya kan ditinggal gelanggang ora di plester ora apa kan los yo langsung meneng mok saka papat yo Mbak yo karo-karo pokoke sapa iki bar-bar kawah ya nek sakane iki yo Pak kawah kan ora ketu kawah. Iya, yes, segini kiri untuk bantuan konggone pemerintah Mbak Alam ki. Mbak Tiki ponaan ya, pora anak dulur anang. Mbak Alam ibu bojone akeh tapi gabuk tak kadani. Ora berisi. Gak duwe anak. Lan wong awet ayu. Anak ponaan ki diopeni ya cul cilik. Nek kae ya mulih nunggu mboke bereng. Iya. Balik nah ya Mbak yo. Balik nes. Iki sing yo mau iki tak open-opane yo bae. Karo-karo anake Mbah Mi. Dupeni lanang kae, wong lantar anake sapa jenenge? Soleh. Ana kabeh nek kono ki sasane. Mak pomaan iki do nang kene, tapi sing anu yo iki. Aku iki wis gedhe iki ditinggal. Oh, alah yo yo ya. Dadi sekae bocah sak menung kae iki yo sasane aku kan. Ngopeni iki Mbah Mi perjuangan. Ku nak ki wong sepuh wis ngono ya Mbah ya. Terima kasih ya Mbah ya wis wengi. Iki engko selak nangis nggih. Oh, selak nangis, Mbah. Yo wis ngono ya iki. Wedi apa ora, Mbah? Randok. Ya, genap. Lah nek kok lah kok irengan delok untuk kutok. Ya wis teko mangir sekan sakmene ya. Eh, apa bensin mah. Kae. Mang apa lho? Matu. Tuh sinau. Ya wis kan sakmene ya, Bu. Donga dinonga muga-muga panjang umur sekerwara sedulur sekalian sedherek rejekine dan obrene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.